suasana penyembelihan kurban Idul Adha 1444 Hijriah. Nah, kita tak syuting sampean. Loh, ya iki enek wong ganteng iki lho, ya to. Iku gladine lek ngungkal telung dina telung bengi. Oh, iki tim mantep. Ayo yo gladine pesenan asli Tasikmalaya . Ayo yo yo yo. Iki gladi opo sulingan? Tapi iso bleh. Enak gawe blegrek. Oh, yo mantep ini prosesnya. Pak Nandip iki. Iya. Wis profesional iki cara tukange. Ini gak tukang bangunan tok iki.